warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka Allahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Atub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa taqabbal minna innaka antas sami'ul 'alim. Wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wanshur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ar-Rahman Ar-Rahim alaikum dini ya sempurna dina Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Al-Mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafana bihi wa tulumihi wa amattana bi asrarihi wa a'adalina bi barakatihi. Amin ya Rabbal Alamin. Katane kawitane perjalanan mulai tahapan jenenge tobat iku wis iltijak maring Allah, tawakal maring Allah, isi anabilah nikin-kin dadi enteng. Nggih, dadi enteng. Yumono rasa gengsi, rasa abot, rasa napa nggih diperangi sedikit demi sedikit. Jenenge mujahadah. Mujahadah. Para bapak mungkin Pak Jomoten tahapan istiqomah. Ini perjalanan cara aku nulis antarane, nggih antarane poso bakat, poso bakat. Iku mungkin tahapan istiqomah, selati fardu istiqomah, kopliat badiah istiqomah, sholat duha istiqomah, sholat witir istiqomah, wiridane istiqomah. Masya Allah, kadang wiridane itu tak pun waktu istiqomah kok Pak Estu. Masya Allah, ini ki perjalanan abot itu ngeliki. Mane kudu mujahadah, mujahadah perang, mujahadah di nafsi niki luweh berat katimbang perang fisik. Nek perang fisik kalau bapak nggih mengki dipimpin kali kumendan, dikumando kali kumendan, budal nggih. Nek popole nek berhasil yo mati ngoten mawon pun. Lalu berperang fisik banjur terus mundur kanjeng Nabi dawuh rojakna min jihadil aswar ila jihadil akbar. Kita kembali dari perang kecil menuju perang besar. Perang besar apa? Merangi nafsu. Minjing niku tengene maksar nggih. Tengarositil sarosotil kiamat. Yeah. Untuk lapangan di no kiamat besok tengku sengali sholat tulil ono sepanduke buri niku baris-baris sing ngarep ngo sepanduk yeah. Sengali ini ahli peran yeah. Ngoten mujahidin yeah. Mujahidin
Iki nes paduke tengarep gure diderek ngomong akeh. Ana wong dengku ibadah sing diperbanyak salat. Iki nes paduk al-musallin. Sing dheweku ibadah yang diperbanyak maca selawat ya ngoten. Ana sepanduke. Tapi kira-kira gak esari ngoten. Orang sepanduke sengali moco selawat. Memiliki mujahidin ahli perang itu ketok sing den tau disuduk dodone, ya ketok luka dodone. Sing kena ditembak batuke, ya luka batuke. Ngeten tandane kabeh. Nggih. Ana sing tangane putul, nggih. Sing kene probone yo acur ngono. Nah kalau bapak lenu-lenu mesti wutuh mengkeluh badu iya wutuh dodone iya wutuh tangane wutuh ya kok melu baris itu lenu bermalaikat kok melu-melu ngintine orang melu perang oh no muka wae ketok wutuh terus disambut dawuh malaikat bapak melukuno bapak iki gulungane mboten melu perang niki Gusti bukang dodone nggih ben dibuka dodone atine ajur Pak nggih bapak ajur saking berate merangi hawa nafsu asu nggih niku jenenge jihadul akbar perang yang besar. Bapak makin meningkat datang isi kemah itu diperang malih. Merangi dunia. Ya, merangi nafsu. Merangi setan. Ini kudu kembali pada Allah. Tawakal pada Allah. Minta pertolongan pada Allah. Abad isi kemah itu abad kobliya badiyah. Nenek masjid panjen kita ingin kok dia dilakoni, kok berwidan tak dia dilakon. Nenek kamar, ayo nenek kamar dia ayo. Allah abot, ya abot isi koma. Bapak nak kemalen ten acara-acara sampai bengi, acara sampai bengi. Ini untungnya acara nek ngeriki acara ngaji, acara jabiah jadi niati ngaji. Ngaji ku satu jam, iklu ya pika timbang salat sunat satu sero. Ini untungnya. Jadi kalau pemongkok mulai pegel langsung turu orang sholat bengi wis ketutup sampai ganjarannya ngaji wis ngaji wis ora ngarepi TV ya kebengen keturun wis ora salat ora ngaji ini tahapan kedua poso babat poso babat nopo poso kabur dhisik niku tahapan isi koma isi koma mboten kok isi koma lakon tok kaya sembahyang menan diterangno ping 50 rakaat iku sunat dan fardu ana isi koma rasa apa ngagungno apa kunuku Allah iku kudu ya istiqomah banjur kudu istiqomah rumangsa diberi fadl oleh Allah diberi anugerah oleh Allah iku kudu istiqomah rumangsa aku bisa ngaji iki fadl oleh Allah aku bisa jamaah iki fadl oleh Allah aku bisa sekolah iki fadole Allah aku bisa mondok no anak iki fadole Allah
aku bisa mlaku iki fadole Allah. Fadolku kenugrahan. Iki selalu, para bapak, selalu. Iki istiqomah, selalu. Menjengan lebun yang jeding, beleng, lawangnya ditutup, terus dilok banyu yang jeding kebek. Aman tawa, dilok banyu terus iki fadole Allah. Beletek. Ku kenikmatan kenikmatan ku sok malah dadi nolali. Ku jengan ku nek pinuju kano banyu rasane ku kroso. Upamane sumur jengan sumur dibur, nari ingan dusanyo, lampu ne mati. Sedingin mung sitok, sakwak gawak nih songo. Kira-kira setengah dino, isi ono banyu. Ayo, nih jadok banyu rasane biye. Susah. Tet muring-muring. Lu koyok ngono iku lho, nih ora ono. Nih pinuju ono koy solali. Jadi mulane, dikandak no regane meripat iku bisa ni ngerti nek wis pijak nek wis buta lagi ngerti regane meripat nek wis budit lagi ngerti regane kuping nek wis ora mambu lagi ngerti regane iro. Nek wis kaya iso mlaku, lagi ngerti regane sikil. Naliko isik kabeh, iku lali kabeh. Nek iku kenikmatane Allah, iku fadhole Allah. Waktu jeding, jelati alhamdulillah. Hadza fadlun minal, minallah. Fadhole Allah ku diwai banyu. Kawake turu kemringet kaose keploh polae nopo awane hawa panas asine ora duwe kipas angin mati pisan nggih sumu kemringet yang seting delok banyune bening kinclong-kinclong fadlun min Allah ilingo iki fadole Allah ternyata delok sibuk tangan sampai nyekel sibuk ngangkat iso ngangkat iku fadole Allah nggih sampean takone mau sing kepri-kepri lho nggih iku kuwi iso ngangkat sibuk bukan sibuk ngangkat tangan itu dadi sapa wis kuat kok iku fadole Allah iso ngangkat tangan fadole Allah iso ngangkat sikil fadole Allah. Menjurut hidup banyu sak ciduk ngangkat ya kuat digerujuk no sirah mak gerujuk seger rasa seger iku ya fadole Allah. Jadi kudu istiqomah niki istiqomah kudu istiqomah wedi maring Allah kuatir nek imane dicabut Allah berkata jabut imanku sawaya-waya saged pak nggih. Jadi iman diparingi tetap niki yo fadole Allah kudu wedi nek sampe imane dicabut manane dungane Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa imanan tsabita wa yaqinan shodiqo wa lisanan dzakira. Tulisan gelem dikir ati bisa khusuk, ilmu bisa manfaat, iman bisa tetap keyakinan sing temenan, iku kabeh fadole Gusti Allah. Manungsa ngenani kepranten panjang termasuk masuk surga pun fadole Allah. Iki istiqomah rasa ngoten. Kawis ngetep piring isine sego beras sego
gone kunyul parine pari bramu. Berase bramu ya Allah, beras bramu wis wangi. Nggih punul. Mun mboten usahi kata-kata sambel terasi gue mau pindang ngono ae. Masyaallah. Piring gede ku nek arek-arek ku cukup 50-an. Sambel sambel terasi di pedes pisan Pak, ngoek-ngoek. Nggih sedone sik panas. Masyaallah, pindang ku titik nutuk wis krasa Pak. Nggih. Pindang sitos sing sak jempolan tanganku piring rong piring lho Pak. Nggih. Mangane lekoh ngoten. Sing tangan ngemplok ning ngene, cangkem sing kiwa meres irung. Masya Allah, niku mbok iku fadhile Allah. Krasa enak ya fadhile Allah. Ana sambel terasi fadhile Allah, ana pas fadhile Allah terus. Iki kudu istiqomah. Istiqomah, nggih, imane istiqomah ibadahe, nggih. Ku njaluk Gusti Allah kudu wedi copote iman. Nggih, kudu wedi copote rahmate Allah. Niku kudu rasa wedi terus. Istiqomah. Ya istiqomah kados niku nggih abot kudu merangi nafsu, merangi setan, merangi dunya. Lah merangi niki abot tanpa oleh napa pertolongane Gusti Allah. Iku ya kudu napa wau arujuk ila Allah. Atawakal alam wal isti'anah billah. Dadi nek wong suluk iku kawitane kok selalu ngungsi maring Allah, selalu sendenan maring Allah, selalu jaluk tulung maring Allah, ingin ku pungkasane cemerlang. Nggih. Pungkasane, nggih. Pungkasane saged wusul maring Allah. Banjur tahapan sing nomor telu ngene ku tadib. Tadib ku penjernihan hati. Ku yo wabet. Nggih, wabet. Niku ya kudu jaluk niku mau telu niku ilallah alallah billah. Apa sing nomor telu ku abot abot apa siji kudu uzlah menyendiri. Nggih. Nomor loro kudu suntuk meneng ora ngomong nek gak perlu. Nggih. Banjur nomor telu kudu alju luwe. Luwe ora mangan nek gak kepeksa. Nek gak kepeksa ya ora mangan tegese mangan sego iku kaya dene kedudukane ngombe obat. Wong ngombe obat ku nek lara, nek gak lara gak ngombe obat. Semoga nek mangan, mangkun ya nek wis luwe. Waret mangan meneh, waret mangan meneh. Durung luwe wis mangan meneh. Dikandhani nek mangan iku nek kuasa enak malah juake akeh. Kuasa enak malah imbuh meneh, kok kadung kuasa enak. Mangan mangano sing enak, lereno sak durunge waret. Ngoten. Niki jabot, nek boten yo tulung Gusti Allah. Kulere sak durunge waret niku. Nggih. Boleh neng omah kelakuan ya iso, tapi nek mangan neng lengser bareng awek limo. Ya. Coba kene mangan telung puluhan tok padahal urunane padha iso. Nggih. Urunane padha rong ewuan, nggih. Kene telung puluhan tok dicekne kanca tega niku. Abot, nggih. Luwe banjur nomor papate melek bengi asadu. Lakoni papatku berat kabeh. Uzlah, asumtu, alju, asadu.
elek. Nah niki yo kudu niku ilallah alallah billah. Tahapan yang terakhir namanya takrib, pendekatan diri kepada Allah. Niku melatih nggih hati supaya ora pedhot zikir walau sesaat pun nggih. Ora pedhot zikir. Niku abot maneh niku. Dadi mlakune zikir koyok sampe metu mlebune nafas. Waktu metune nafas ku tanpa diusahakan, tanpa diikhtiari. Dadi zikir ya sampe bisa muniku tanpa diusahakan, tanpa diikhtiari. Nah, bapak-bapak, iki jenenge perjalanan-perjalanan. Niki mulai dari titik sampai intiha. Mulai kapane wis wusul niku ana tata kramane. Banjur mau tata kramane suluk nggih niku wau. Banjur tata kramane wusul. Wusul ku apa? Wusul iku kapane mata hati sudah bisa melihat hadratillah. Mata hati sudah bisa memandang tajalil af'al, mata hati sudah bisa melihat tajalil sifat, mata hati sudah bisa melihat tajalil asma, sudah bisa melihat tajalil rab. Iku usul. Para bapak, Nabi nembe kula waca surate. Niku mukadimah. Surati Musalif datang salah satu dari teman menyenangnya dan sesungguhnya bidayah itu merupakan cermin yang memperlihatkan nihaya. Artinya itu sundi kalau contoh nodisek arek mondok iku nek ketok mempeng ya. Sekolah gak tahu absen, ngajine gak tahu absen, sembahyange gak tahu telat, kapane prai libur ora mulai, justru kapane prai mempeng oleh sinau ilmu. Biyen wonten nggih tasik zamane kula biyen nek prai mboten mule tambah sinau kitab-kitab sing kosong ku dimaknani dhewe kanggo kamus kamus Marbawi kamus nopo nggih kanggo pertolongane ngoten malah ngoten nggih kitab-kitab gedhe sing ora sempat ngaji ana kancane duwe kitab gedhe maknanan kitab Fathul Wahab, kitab Mahali, kitab Ihya, kitab Nopo. Gitu rumong sobyen gak iso ngaji, nyele kitab e konco disaksai. Iku ben enten konco, nggih manggere teng lor kuwi kok. Kula ben kitab e gedhe-gedhe kok maknane. Panjen ben kok ngalah-ngalih ngaji kok khataman-khataman kitab kok dan kitab kula disilih. Kapan prai dan memaknani dan mengesahi. Loh, kapan isi kawitan kok kita segete. Nah, ini kubawa bapak jadi ucapan, nge, nopo jenenge, nge, rajin pangkal pantai. Jadi ini bucah mondok, bucah sekolah, kok kawitan ini mulai masuk sekolah, wis ketok ini podok ya betah. Nggih. Majur sekolah gak tahu absen. Ngajine gak tahu kari. Jamae ora tahu telat. Sinaune yo seneng. Itu namanya cermin keberhasilan di nggih. Pada perjuangan akhirnya. Nggih. Nanti akan berhasil. Dari bisa mondok dulu-dulu mulai, dulu-dulu mulai. Tipe-tipe ngurung ilang, wis mulai heneh. Jadi mondok mboten teng pondok sing suwe ning bis.
Masya Allah, disangone akeh ciri budak sekolah nyatane gak teko sekolahan. Ngaji di absen. Dan jangan kita kosong di takzir. Iki jenenge tanda-tanda satu cermin anak ini tidak akan berhasil. Nggih. Jadi iku kawitane iku bisa nuduhno keberhasilan. Nggih. Kawitan nuduhno keberhasilan. Dene upama nek ana siji loro, ya iku bareng triwatan ngono wae. Kawitane ben gak mempeng, terus saiki kok dadi wong alim ngono ya. Lha iku panjen mutiara kok mbok tiru. Wong krikil kok niru mutiara. Ya iso. Berbapak, panjen otaknya cemerlang, hatine bersih cemerlang, peninggalan dari orang tuanya. Nggih. Nek wong biasa kuwi jenengan nggih kudu butuh mempeng. Ini butuh mujahadah, butuh semut tentang temenan. Jadi dawin itu kapan wong kawitane permulaane iki mumpeng ibadahe, mumpeng bersandaran kepada Allah, iku nuduhne ning akhire engko bakal berhasil saged wusul maring Allah Subhanahu wa taala. Pun intine namungaken surat niku nggih. Di sapa-sapa sing kawitane billah. Billah iku ngene ku minta pertolongan kepada Allah, maka pada akhirnya adalah ilaihi. Ilaihi saged wusul maring Gusti Allah. Berbapak kok gak damel contoh sing kena didelok. Dawa contoh arujuk ilallah sing kena didelok. Nek niku mboten kena didelok ning jerone ati. Dadi oleh balik ning Allah nganggo ati, oleh tawakal kepada Allah nganggo ati, oleh njaluk tulung Gusti Allah nganggo ati. Niki kok tak damel contoh sing iso didelok. Zamane Nabi Dawud. Nabi Dawud niku bapake sinten? Bapake Nabi Sulaiman. Nabi Dawud. Itu ada seorang raja yang nyeleweng. Seorang raja niku nyeleweng. Yeah. Raja niku dolim. Raja niku seneng ngerampok, seneng ngerampas. Yuk, raja kok ngerampok sih Pak? Yuk, rajanya penjahat sih. Di raja, rajanya penjahat. Iku senengane ngerampok, senengane ngerampas, senengane membunuh. Raja penjahat. Itu biasane nek teng tilengku biasane kacamatane sisih. Kacamata ireng sisih tok. Raja penjahat niki nggih ngoten penggaweane membunuh. Penggaweane ngerampas, ngerampok, mencuri. Terus akhirnya rakyat niki matur dengan Nabi Dawud. Ya Nabi Allah, mungkin kan raja penjahat ni kok membunuh, nih, kok ngerampok, nih, ngerampas. Kau nyuwun saran penjengan, nih, ginapak nawang niku. Terus Nabi Dawud dawuh, cekelen salipen, mutan. Nabi Dawud dawuh sing mandu Nabi Dawud Pak. Yeah. Nabi sekali naik podium mengatakan pegang. Nah, nggih, salib. Pun masyarakat geruduk, nggih. Kompak. Langsung raja penjahat itu dicekel, nggih. Bersama-sama disalib.
Kristus niku. Bareng pun batur disalib, berarti masyarakatnya sudah merasa berhasil. Tinggal mulai. Tapi membalik tenggriani masing-masing, pun merasa berhasil, merasa puas, dia melepaskan lelah tenggriyo. Tapi raja penjat niku dalu, niku ndungu teng pengirani. Pengirani niku senini kali rembulan. Maka berarti orang majusi. Nek cara kene, cara saiki niku wong Jepang. Iku sembahane matahari, sembahane bulan. Jadi orang yang menyembah sinar itu namanya orang majusi. Baik sinar itu api unggun, atau sinar itu rembulan, atau sinar itu matahari. Iku jenenge wong majusi, penyembah sinar. Kalau niku nangis bengok-bengok, hei matahari, tolonglah aku. Aku sudah sekian tahun menyembah kamu. Sekarang tolonglah kali ini. Aku ingin tahu pertolonganmu. Padahal aku sudah menyembah kamu sekian tahun. Mboten-enten senenge moro. Bahkan ku wesel nyebut-nyebut bulan. Wahai bulan, sudah sekian tahun aku menyembah kamu. Ya. Sekarang gantilah aku kamu tolong. Kalau bapak. Bengok-bengok nyelui bulan, nyelui matahari. Mboten-enten pertolongan. Balikun tersorong. Banyak rujuk kembali kepada Allah. Ya Allah, Gusti, kalau sampun dangu berpaling dari kamu, sesudah lama saya berpaling dari kamu, saya hanya menyembah matahari, saya hanya menyembah bulan. Ya Allah, ternyata bulan dan matahari saya minta pertolongan, tidak ada yang menolong saya. Saya dalam keadaan bahaya, dalam keadaan bahaya. Oleh karena ya Allah, saya kembali kepada kamu, kembali kepada kamu. Tolonglah aku. Masya Allah, Gusti Allah perintah malaikat Jibril. Ya, wong kodhok no sapa salib. Ya. Jangan ada yang luka. Dukno dan keadaan selamat. Aja sampai luka. Malaikat Jibril wong diperintah ya budal. Wong iku didukno. Terus lungguh tengok-tengok sanden yang cagake salib niku wae. Nggih. Mboten ten luka sama sekali. Ahlipun masyarakat nyuwun izin Nabi Dawud. Ya Nabi Allah, mestine tiang wingi pun pecah. Saniki ku andhapaken nggih, ya budhalo dukno. Nggih. Bareng sambut tumuju panggenan masyarakat iku kaget. Lah kok tiang niku lungguh tengok-tengok dan keadaan wutuh, mboten pecah. Nggih. Mesti ngedukno ku sapa? Mung salib iku sikile kan dipaku, Pak. Tangan yang dipaku, kok utuh? Betul-betul luka sama sekali. Masyarakat balik ngayu sebagai nunggu nih. Ya Nabi Allah, Nabi Allah, tiangnya kok utuh? Dan keadaan selamat, sehat. Lungguh tengandap, iya tak? Nabi Dawud moro, Pak. Nabi Dawud moro. Bareng moro, delok niku ajib gumun kok iso ngono. Akhiripun Nabi Dawud sembahyang 2 rakaat. Atus sembahyang 2 rakaat terus dungo, ya Allah, tunjukkan keajiban apa bagi orang ini. Ya, kok bisa selamat, kok bisa turun sendiri.
Terus Allah paling wayu dateng Nabi Dawud, ya Dawud. Wong iki DPDP tandurruk merengek-rengek ning pengirane sing disembah selama iki senenge ambek bulan. Jaluk tulung muga dalam keadaan bahaya. Akhire senenge yo ora nulungi, bulan juga nulungi. Akhire kembali kepada aku. Minta tolong pada aku. Ya Jibril, ya sopok Dawud, yo tak tulungi. Wong dhewe njaluk tulung dalam keadaan kepepet. Wong kene dalam keadaan kepepet, ndonga ku tak ijabahi. Ngoten. Lah nek ora tak ijabahi, lha apa bedane aku ambek senenge? Senenge gak gelem nulung. Banjur bulan gak gelem nulung. Nek aku gak nulung, rayu padha mbek senenge padha mbek bulan. Apa bedane ambek aku? Mulane tak tulungi. Wis saiki Dawud, wong iku tawanono mlebu Islam. Ya, tawanono. Go kapan wis iman banjur mlebu Islam, Islame kuat. Nggih. Sementara bapak terus ambil Nabi Dawud ditawani beriman, ditawani mlebu Islam, terus ibadahi suwai. Jadi iki jenenge rujuk ilallah. Nggih. Nek kula jenengan niki dalam perjalanan sing abot merangi dunia abot merangi nafsu abot merangi setan abot kok jaga no amal nggih jaga no posone jaga no salate niku jenenge arujuk ila salat nggih arujuk ila amal boten rujuk ila Allah. Ya di samping sholati kata, di samping sholati kata, istighfari kata, tapi bali o jaluk tulung menggusti apa. Bro bapak, ikhlas kita tunggu contoh ini kita tak. Nanti langsung ditulung ambil gusti Allah. Dan juga sikil tijak ilallah mana, sikulung kafir kembali kepada Allah masuk Islam. Saniki nggih tiyang Islam. Dengan mebon nate pirang nggih Raja Harun Ar-Rasyid. Tuh tembe Harun Ar-Rasyid itu terkenal. Lebih terkenal lagi setelah ada buku Abu Nawas bin Harun Ar-Rasyid. Lebih terkenal maneh. Jadi Abu Nawas itu bukan enten, Pak. Bukan enten. Ini enten Baghdad ini itu enten kuburannya. Enten patoane. Tapi tembok keliling tidak ada. Yang ada tembok depan tok gembok kuat. Lalu tembok gak ada apa dikunci gembok kuat. Jadi saya itu namun tembok depan, tembok samping-samping belakang bukan enten. Tembok depan tok dikunci gembok kuwedi. Itu satu isyarat dalam di permukaan masyarakat memang muncul seorang tokoh namanya Abu Nawas. Tapi sesungguhnya tidak ada. Ini hanya mentokohkan satu cerita. Bro bapak mentokohkan cerita saking hebate sinten Harun Ar-Rasyid, saking adili Harun Ar-Rasyid, saking bijaksanane Harun Ar-Rasyid, saking cerdase Harun Ar-Rasyid niku sampai orang memuji ku kekelewatan nggih nek muji-muji Ar-Rasyid ku kekelewatan nggih. Jadi kekelewatan sampai muji-mujinya seolah-olah seperti Nabi, seperti Rasul. Ya, supaya orang itu tidak kekelewatan menghormati Harun Ar-Rasyid, tidak kekelewatan memuji, kemudian dalam cerita mentokohkan. Hanya bayangan tok, tapi bukan sebenarnya ada jenenge Abu Nawas. Itu hanya tok.
tokoh cerita. Nggih. Tokoh cerita. Nggih, niki selalu kecerdasannya mengalahkan Harun Ar-Rasyid, mengalahkan Harun Ar-Rasyid. Hanya cerita tok, biyane nggih mboten enten. Nggih. Sing enten niku Abu Nuwas Muhaddisin, sanes Abu Nawas, nggih. Nah, para bapak mulane perlu terkenali sampai diarani Irak itu adalah negara Abu Nawas, termasuk negara Al-Filailah wa Walailah. Nah, para bapak Harun Ar-Rasyid itu kan gadah pasukan, pasukan-pasukan. Ya, di masa Rasulullah itu banyak begal. Begal-begal di padang pasir itu sing digali wong liwat, digali untan-untan, kafilah yang ambil dagangan dari Syam, ambil dagangan, membawa dagangan ke Syam, itu dicegati oleh begal-begal itu. Akhirnya pasukan Harun Ar-Rasyid itu menangkap 10 orang dari begal-begal itu. Akhirnya yang satu laporan, wahai raja, kami-kami menangkap begal, begal penyamun jumlahnya 10 orang. Maka bagaimana saran kamu tentang begal-begal ini? Kau ini. Wajib utusan itu balik. Kadang sini keli begal itu. Begal itu 10 jumlahnya. Kita pun harusnya berapa jumlahnya? 10 orang, Raja. Ya, boleh ini apa? Bapak akhirnya dia digowo. Berarti diaturakan Harun Ar-Rasyid. Ya, posisi itu lepas. Sisi jini itu lepas, dikejar bukan kepanggil. Ya mungkin tidak ada ilmu sakti baik. Lepas nih, muncul. Barang muncul, misalnya sing pinter. Kemendane, aja kesusu mbok gowen Harun Ar-Rasyid. Ikin kok bakali mesti sampean ditakoni. Jare 10 komong songo, sisi tok nyuap yo. Itu mungkin kamu sekali menerima suap. Kalau disuap mau akhirnya lepas. Nek ngono awak mungkut dihukum kabeh Harun Ar-Rasyid. Dituduh nyuap. Jadi kan al-usumu sih pak nyuap nih. Ya. Kok penak temen sama nyuap ucul, disuap ucul. Nah bagaimana caranya? Yuk dicari. Kalau gak ketemu ya dugulik itu sapa-sapa kena cek genep 10. Ya Allah. Akhirnya para bapak ada menggudal haji. Gudal haji ku ijen. Akhirnya gudal haji ku ditangkep. Tapi ini pasukan yang ada Ar-Rasyid. Mereka wedi ini sampai tetong rono kok mung songo. Padahal laporan 10. Nanti dituduh suap. Akhirnya menggudal haji ku dicegel. Ini pasukan. Akhirnya dikelumpukno wong songo dadi 10. Barang 10 wis kono masukkan penjara. Untuk dadi penjara sedoyo 10 niku. Para bapak akhirnya penjaga penjara ngandani ngeten ngene wong 10 niku. Saudara-saudara punya famili yang dekat sini atau punya kerabat, ya. punya kenapa, ya, saman minta tolong pada kerabat sampean, minta syafaat kepada Harun Ar-Rasyid, ya, tapi kudu bayar. Nek kerabatmu bayar, awakmu ditokno. Utuh kancamu bayar, awakmu ditokno. Bayarane piro? Bayarane wong siji 10.000 dirham. Para bapak, 1 dirham ku nilai uang Indonesia sekarang 100.000.
Nek 10.000 dirham maka berarti 100 juta. Loh. Jadi biyen kuwi iso nek bayar terus metu metu ya ono biyen. Bapak pakai pun dikabari sing kerabate ya mono mergo krungu nek dikane iku di penjara. Nek bayar nggih 100 juta metu sito. Bayar kerabate tetep maneh bayar 1 juta metu. Kerabate tetep maneh bayar 1 juta metu. Tinggal si tok-tok niku nggih. Wong sing jamaah haji. Lewat haji kok ditangkep. Akhirnya cara situ ditakoni sama ganti kerabat sing nulungi hantian. Mboten, lho mboten dadah kerabat. Nah, sama mboten saged bayar. Bayar nopo. Mboten saged kok bayar. Ya apa nek sampean tego kali kula jarine wong sing ditangkep sing mboten salah niku lho. Kok tak nulis surat nggih. Mengki sampean aturno Raja Harun Ar-Rasyid. Setuju ya wis tak gulekno kertas ambek mangsi. Aku nulis nggih Pak, nulis ditulis. Tulisane niku datang kursi Allah. Yaitu saya datang kursi Allah. Tulisannya Anta ya Rabbi Amma Ba'du dan Amma Ba'du kawitane Bismillahirrahmanirrahim. Minal abdi al-galil ila rabbi al-jalil. Dari hamba yang hina kepada Tuhan yang agung. Amma ba'du. Sesungguhnya makhluk-makhluk itu punya penolong. Penolong daripada kesalahan dan kejahatan. Kemudian makhluk-makhluk itu menolong mereka kepada Khalifah Harun Ar-Rasyid sehingga mereka dilepaskan dari penjara. Ya Allah, saya tinggal sendirian. Penjenengan yang menjadi saksi dengan yang bisa mensyafaati saya. Saya ini sungguhnya adalah hamba yang tidak berdosa. Banjur barang suatu ini pun dadi niki sampean aturno Harun Ar-Rasyid. Ya kok gak wani. Ngaturaken gak wani. Nggih. Mergo napa? Mergo niku panjen teman-teman dudu penjahat. Nggih. Ngaturno mboten wani. Lah kok mboten wantun, mboten wantun kula, mboten wantun. Napa penjaga penjara muni ngeten? Lah saiki apike salat tak dele ngendi? Wis dele kono wis dalan utenge iku utenge penjara, dele dukur. Cara mriko para bapak kan mboten ati genteng nggih. Nggih. Karena mung cor-cor ngono didele dukur. Lah kok surat niku lah kok kabur. Puas ngono. Nggih. Lepas dari pandangan mata. Niki surat niki kabur. Puas. Terus akhirnya pun Gusti Allah ku ngutus malaikat. Ngutus malaikat. Hei malaikat dalam kono muduno yo nengene Harun Ar-Rasyid. Muduno Harun Ar-Rasyid cetelen kono nunggah ning awang-awang. Kemudian ngawang-ngawang. Nyeres yang duur, baju kanda nonong ini, hei Harun. Nyongku podo nulungi wong songo. Ya, podo nulungi wong songo sembuh penjara.
banjur awakmu ngongkon bayar jumlahe 10.000 dirham terus mbok jono kali wong siji tok iku jono nek mbok jono awas ngoten tak ceblono pak wakwan kene nggih lha tentu sinilir niku ngiti pak niku ngiti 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 upane jangkat mereka digoreng awana tak ceblono kowe nilir barang nilir ku wajrik gemeter di penjaga penjara ditimbali jadi ini penjara jianok viro setunggal gusti nah kok isi kali situ ini diceritakan kabeh mulai dari permulaan yeah. Mulai permulaan kapan gak nyekel wong iki kuwatir pengen dukani ngene nyekel ngawur agar wong dicekel padahal niku wong badhe haji akhire ngaten wis tekan mrene wis saiki yo dusono sing bersih nggih dusono sing bersih penuh pakaian sing api-api bayu disuguhi mangan sing enak-enak para bapak mangan itu mboten ngemplok dhewe didulang mbé Harun Ar-Rasyid didulang pakane mboten apik-apik padahal wis nyambake niku diparingi kendaraan jumlahe 70 diparingi budak jumlahe 70 diparingi amat wayu-wayu jumlahe 70 nggih wis dibengno ning ngene kota. Besono uang singgokon ledan, ledan. Nyekeli coro saking ya nopo jenenge pengarah suara. Niku nganggu anu nganggu coro ngoten ledan. Undang-undang. Sopo-sopo sing jaluk tulung ning padha-padha makhluke banjur ngowahi duit 10.000 dirham. Iku banjur selamat saka penjara. Sopo-sopo sing njaluk tulung padha makhluke banjur ngewahi duit 10.000 dirham selamat saka penjara. Sopo-sopo sing njaluk tulung maring Allah maring Allah yaiki pembalasane pembalasane dituturne niku wau duwe jaran 70 duwe budak 70 duwe amat 70 duwe pakaian sing apik para bapak dimulyakan kali Harun Ar-Rasyid iki muga njaluk tulung Gusti Allah dadi paringane Gusti Allah kaya ngene lho niki para bapak iltija kepada Allah wong arepe haji kok dicekel kepepet ningune penjara gak iso metu mergo gak duwe kerabat sing bisa nulungi iki akhire iltija ngungsi ningune Gusti Allah njaluk tulung Gusti Allah para bapak akhire Gusti Allah nggih paring pitulung dan iki cerita sing kena didelok nggih maune ku cerita arujuk ilallah sing keri cerita iltija ilallah. Nah, kalau bapak semantun ugi nek kula dipenjara oleh dunia, dipenjara oleh nafsu, dipenjara oleh setan, dulu tulung maring Allah Subhanahu wa taala, insyaallah ditulungi kali Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'na bi barakatihim wa bina wa husna bi hurmatihim wa amit ma fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani Rabbi fa'na bi barakatihim hadina al-husna bi-hurmatihim wa'arifna fi tariqatihim wa'arifna fi tariqatihim.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.